saya akan membawakan cerita yang berjudul Duit. Langsung saja ke TKP. Wong suki, duit akere siji, loro, lu, pat. Gerandong. Loh, Pak, Dek, nanti gerandong. Gerandong Cek Salin le. Entene ono sik, lungguh kene lho. Ya, Pak, Dek. Dong, keran dong. Canggih dijeluk koncom iki lho. Canggih dijak bal-balan. Nyamut tuh dong. Apa, Pak? Loh, dalbo karo gemblek. Apa, Bu? Gila, tak kacang kita ajak nang berbalang gelora ayah ni. Karo arek-arek dah? Iya. Karo arek-arek itu pernah kan? Uwes. Oh, berarti ngomong pas anak budal, saya yo. Iya. Pak, aku njaluk duit, Pak. Kayak apa, Cung? Gak bisa ngu, Pak. Aku dijak bawa karo gemblok berbalang nang gelora ayah ni, Pak. Piro? Ya. Pak. Yo kurang. Duit 2000 gawe apa, Pak? Gawe tuku apa iki gak payu. Yo, pira? Nah, yo iki baru payu iki, Pak. Yo, Pak, aku tak butuh lho arek-arek.